Idul Adha kebo iki tak belah wis. Kumpung Idul Adha. Ya, bilane Mas Resa wis. Ayo. Nah, tapi Mas Resa ndek omah paling ya. Ya pom ngene lah Idul Adha. Ayo, ono sepeda sing kok ngamuk sabine. Satu. Ya, anak apa? Iki ngurban ke sebok kebo. Oh ya, anak buah. Ini. Iki dan Ini loh. Ya. oh iya Mas. Ya Mas. Sira jadi Mas kebone Mas. Mas disuntik ya. Jadi Mas. Begini nih. Anak sing jagalan yo rek yo. Sik. Tali. Iki bacalan no. Ndase tak ucilane tampar itu. Iku taleni ndek anu ya, ndek sikile. Mas. Kali itu. Tali ini. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Mas, kasih nih. Yang itu. Bisa setting itu ya. Jalan dek rak kono. Cek garing.